apa, Mak? Aku kaget gangsir kok iso sak jempol-jempolku lho. Nek kene dhewe-dhewe, kowe nek ning ereng-ereng Merapi kono gangsire luwih gedhe-gedhe. Dian, aku lagi lho iki. Iki nek nyutang ngene ra ya. Melangi ra nyo. Iya. Aku semelang nek nemplok ning raiku Iya. Gedhe-gedhe tenan no. Iki jenenge subur-subur. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Jejare Mbak Ayu ki Mbak Tatin Lestari Handayani. Sinden sing ketoke matane wis ra kuat ketoke matane. Wis dilek-lekke ket mau ketoke ketara abang. Iya, ngantuk. Ya wis ben ra apa-apa, teko meneh. Heeh. Iki lumpukno tok gorenge malah jos.